Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para kiai, para ustaz, tokoh masyarakat, serta sedaya bapak-bapak, ibu-ibu jamaah musalla Nurul Bustanul Ulum Kampung Kebon Jaya, Kebon Agung rahimakumullah. Syukur alhamdulillah pada malam ini kita semua masih diparingi kesempatan, ditakdirkan bisa memenuhi majelis-majelis ilmu seperti pada malam hari ini. Mudah-mudahan saged istiqomah, mudah-mudahan saged dadosa tambahan amal baik kita nanti di akhirat. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu matur muga tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur muga sedaya diakui dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Matur muga sedaya asal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak ibu, para sedaya yang mulia, saderenge monggo kita kirim Fatihah, kita tawasul dumateng para nabi, para guru-guru kita sedaya, orang tua kita semuanya. Mudah-mudahan mas kita pada malam hari ini saged membawa keberkahan untuk kita semuanya. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ashabihi azwaji dzurriyyati ajma'in wa sultan al-awliya asy-syekh al-Qadir Jilani radhiyallahu anhu wa khusul muallifi hadzal kitab Fathul Gharib al-Mujib Asy-Syaikh Muhammad bin Qasim Al-Ghazi wa Syekh Al-Alama Al-Imam Ahmad bin Husain As-Sahir bi Abi Suja rahimahumullahu ta'ala wa khusna jamil awliya ittisah wa rasulih wa jami muassisi jam'iyyah Nahdlatul Ulama wa khusna jamil masayikh sahiri awalan wa akhiran wa rasulih mafrahim wa khusna la Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Basran wa khusna al-Habib fi bin Ali bin Asim Yahya Bagalgan wa ila jami' ulami hadhil qaryah, ulami hadhil baldah wa usul Ibrahim wa ila jami' abaina wa ummahatina wa limashayikhina wa talamidhina wa auladina wa dhurriyyatina wa dhil hukmi alaina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi niyyatid du'a wal qabul syai'un lillahi lana wa lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma li'i'la'i kalimatillah. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Melanjutkan keterangan seminggu yang lalu. Pada malam hari ini kita akan mengupas seputar kesunahan-kesunahannya wudu. Wa sunanuhu ayil wudu'i asratu asya'a. Wa sunanuhu utawi pira-pira kesunahane wudu, ayil wudu'i tegese wudu. Asratu asya'a iku ana 10 pira-pira perkara. Wa fi ba'din nusakhi lan iku tetep ing dalem sebagiane salinan, salin matan atau keterangan di kitab lain memakai kata-kata asru khisalin, 10 tingkah. Atas kitab niki kali kitab itu ada perbedaan kata-kata, tapi maksudnya sama. Kesunahan wudhu itu jumlahnya ada 10. Napa sedasa niku? Nomor setunggal, at-tasmiyatu iku maca bismillah. Awalahu ing dalem kawitane wudu. Wa aqalluha utawi luwe sedidike tasmiyah atau maca bismillah, bismillahi iku lafal bismillah. Wa akmaluha utawi luwe sempurnane tasmiyah maos bismillah, bismillahirrahmanirrahim iku lafal bismillahirrahmanirrahim. Adapun 10 di antara kesunahan wudu, yang pertama yaitu membaca bismillah di awal permulaan wudu. Dan paling sedikitnya membaca bismillah yaitu lafal bismillah ngoten. Lek panjenengan pingin sempurna, maos bismillah ditutukaken sampai akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Niki berdasarkan dawuhe Kanjeng Nabi, sabda Kanjeng Nabi, kullu syai'in, tapi mboten enten kitab niki. Fa in taraka atasmiyata, fa in taraka mongko lamun ninggal sapa wong kang wudu atasmiyata ing maca bismillah awalahu ing dalem kawitane wudu, ata moko nekanono sapa utawa biha kelawan atasmiyah maos bismillah fi atyaihi ing dalem tengah-tengahe wudu. Apabila orang yang berwudu itu lupa tidak membaca bismillah di awal permulaan wudunya, maka dia diperbolehkan membaca bismillah di tengah-tengah wudu. Nopo tepak membasuh tangan kali maos bismillah. Kersane asal kesunai bismillah, kesunatane wudu. Fa in faragha moko lamun rampung minal wudu'i saking wudu, lam yakti mongko ora usah nekani sapa wong kang wudu biha kelawan maos bismillah. Lek wonten tiyang wudu supe mboten maos bismillah sampai wuduke rampung selesai, maka dia sudah tidak ada kesempatan lagi untuk mendapatkan kesunahan maos bismillah. Dadi bismillah niku sing afdol di awal kali saderenge panjenengan membasuh muka wajah nggih niku maos bismillah riyen. Mari ngoten melafalkan niat bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a li rafil hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Terus membasuh muka. Ketika membasuh panjenengan sing maos nawaitul wudu'a wau dihadirkan di hati. Niku namine niat. Karena niat itu tempatnya ada di hati dan bersamaan dengan membasuh muka ketika wudu. Untuk membaca bismillah sendiri ini juga ada kriterianya, yaitu kita disunatkan membaca bismillah dengan catatan kita berwudu di tempat yang tidak ada WC-nya atau bukan jeding. Kalau kita berada di dalam ruangan jeding, contohnya nggih, jeding niku nggih tempate nusewu pipis, atau jedingnya ada WC-nya, apalagi tempatnya buang air besar. Niku panjenengan umpami pingin asal kesunahane maos bismillah wonten di mana? Wonten di ati. Lek maos bismillah wonten di ati berarti mboten enten suarane nggih. Tapi asal kesunahan panjenengan. Menawi panjenengan tetep maos bismillah, sewu, boten asal kesunahan, tapi asal keharaman, karena tidak boleh membaca kalimat-kalimat thayyibah di dalam ruangan yang ada WC-nya atau di dalam jeding. Karena jeding itu adalah tempat yang tidak pantas untuk membaca kalimat-kalimat thayyibah. Terus panjenengan pirsani, lek wonten, lek panjenengan siram terus sekaligus wudhu di jeding niku, maka bismillahnya di hati mawon. Keranten ketika kita membaca bismillah, kita tidak dapat pahala, malah dapat dosa. Bagaimana caranya agar kita ini bisa mendapatkan fadilahnya membaca bismillah dengan suara yang keras atau boten di dalam hati membacanya? Yaitu kita berwudu di luarnya jeding. Kan ada tempatnya wudhu sendiri wonten ya. Kalau di musola atau masjid ada tempat wudhu jejer. Kalau zaman dulu ada jeding besar, memang khusus untuk wudhu. Atau kita ada di halaman, biasa kali nyiram-nyiram, kali keran, mari waktu kita wudhu, kita baca bismillah keras tidak apa-apa. Asalkan kita tidak berada di dalam jeding. Lek bacaan-bacaan selain bismillah terus pundi? Contohnya apa? Contohnya doa. Ndak, mboten napa-napa. Malahan ada doa khusus untuk masuk jeding atau WC. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, aku berlindung kepada panjenengan, datang panjenengan dari godaan setan laki-laki maupun setan perempuan. Itu memang kita dianjurkan membaca doa. Doa agar kita tidak diganggu oleh setan, karena di dalam jeding itu tempatnya setan. Makanya di antara kesunahan wudhu, kita wudhunya disunatkan cepat-cepat, termasuk mandi juga cepat-cepat, wudhu cepat-cepat, tidak boleh berlama-lama berada di jeding. Nopo? Karena di dalam jeding itu adalah tempatnya setan. Kata setane. Soalnya nggak ada wong wudo ya, nggak ada wong adus. Tempatnya orang membuang air besar atau air kecil. Terus intinya panjenengan saged niat, saged angsal kesunahan wudhu ketika kita berada di jeding, yaitu membaca bismillahnya di hati. Lek supe ono tengah-tengah kait eling, langsung terus akan mau ning hati, ning napa, di dalam hati kita. Lek sampai buyar lali apa bismillah, nggih mboten asal kesunahan menang. Terus lari-lari, masa aktifnya habis. Kata sampai nggih. Masa aktifnya habis. Kula lanjut nggih. Sing nomor kali kesunahan wudu, wa ghuslul kaffaini. Lan baso epek-epek loro. Ilal kauaini tumeka maring pergelangan kali. Qoblal madmadati ing dalem sadurunge kemu. Wa yaghsiluha lan basuh sapa wong kang wudu ing epek-epek loro salatan kelawan telung ambalan. Kapan itu? Intaraddada lamun mamang sapa wong wudu fi tuhrima ing dalem ing dalem kesuciane epek-epek loro. Qabla idkhalihima ing dalem sadurunge nglebokaken epek-epek loro al-inaa ing wadah sing wonten banyune nggih. Al mustamili kang mengko alama ing atase barang taruwana al-qallata ini kang kurang rong qollah. Fa illam yasilha mongko lamun ora basuh sapa wudu ing epek loro. Kuriha moko den makruhaken lahu kaduwe wong wudu ghamsul ma apa miliaken banyu fil inai ing dalem wadah. Adapun kesunahan wudhu yang nomor dua yaitu membasuh kedua epek-epek apa? Kedua telapak tangan sampai ke pergelangan. Atas niki sampai pergelangan itu berarti nggih gelang. Nggih mriki berarti nggih. Boten sampai mendukur ngeten. Wonten tak gelang itu apa mendukur wonten? Wonten, tapi jarang. Maksudnya pergelangan itu nggih gelang sing lumrahe nggih mriki. Atas panjenengan saderenge napa wudu itu disunahkan cuci tangan. Dan cuci tangan itu memang ajaran Islam. Bukan hanya karena ada corona gitu. Mulai singin memang disunahkan kita itu cuci tangan. Itu simbol dari kebersihan. Terus panjenengan saderenge wudu niki kedua telapak tangan ini dibasuh dulu sampai ke kedua kedua pergelangan. Ini dilakukan sebelum kita ini berkumur. Karena kita berkumur ini medianya memakai tangan. Atau berkumur, tak ada berkumur niki dibersihkan riyen, terus baru berkumur. Dan kita ini dianjurkan untuk membasuh telapak tangan ini sampai tiga kali apabila kita ini ragu telapak tangan kita ini suci apa enggak. Pola mantun nyekel atau kan mantuk cepeng tiang kadang ya. Jadi kita tidak tahu atau baru saja kerja sehingga rawan ada kuman atau kita ragu ono najis ya pun enggak, itu disunahkan membasuhnya sampai tiga kali. Terus kita ini juga dianjurkan untuk tidak memasukkan telapak tangan kita ke dalam air yang mana air itu kurang dari dua kulah. Kalau kita ini ragu, tanganku ini suci apa najis? Atau jenengan mundut napa gayung sewur terus diklucuraken miring ngeten. Pun sampai tangan dilebetaken teng wadah yang kurang dari dua kulah. Niku lek panjenengan ragu tentang kesucian tangan panjenengan. Kalau kita terjang ada wadah yang ada airnya kurang dari dua kulah. Kita ragu akan kesucian tangan kita. Lalu kita ini tetap memasukkan tangan kita ke wadah tadi, di mana wadah tadi itu kurang dari dua kulah, maka hukumnya makruh. Betul sampai haram ya. Hukumnya makruh. Kalau kita yakin tanganku suci, mang mari wiji, ndak nyekel apa blas. Terus ada air kurang dari dua kulah, kita masukkan pakai tangan kita, maka mboten apa-apa, mboten sampai makruh. Ini ada kaitannya dengan air yang kurang dari dua kulah seperti keterangan yang dulu ya. Wal madmadatu ingkang nomor tiga kesunahan daripada wudhu yaitu berkumur. Ba'da ghuslil kaffaini ing dalem sause mbasuh kedua telapak tangan. Sami kali keterangan enggal ini. Terus membasuh kedua telapak tangan sebelum berkumur. Niki berkumur setelah membasuh kedua telapak tangan. Karena kita berkumurnya ini pakai tangan. Sing paling aman panjenengan niku menawi badhe cuci tangan niku damel keran. Karena langsung airnya itu hilang, langsung jatuh ke bawah. Wa yahsulu lan hasil aslu sunnati opo pokoke kesunane berkumur fiha ing dalem madmadah atau berkumur bi idkhalil ma'i kelawan mlebokaken banyu fil fami ing dalem mulut sawaun iku padha uga i adarahu utawi yen to muter-muteraken Sapa wong kang wudu fihi ing dalem alfami wa najjahu la wa najjaha lan nglepeaken amla utawa ora. Kesunahan wudhu yang nomor 3 yaitu berkumur dengan cara sebelum membasuh kedua telapak tangan, setelah membasuh kedua telapak tangan. Dan berkumur ini bisa terjadi yaitu dengan cara kita masukkan air ke dalam mulut kita, mari ngoten kita berkumur atau muter-muteraken toya di mulut kita. Terus air tadi itu kita minum boleh, kita lepeh boleh. Fa in arada al-akmala najjahu. Apabila kita ini ingin sempurna, maka lebih baik dilepeh toya tadi itu. Air tadi itu. Air berkumurnya niku dilepeh. Pun ditelan. Lek ditelan ya napa? Mboten napa-napa. Tapi panjenengan menawi pingin asal keutamaane dilepeh mawon. Berkumur dilepeh, berkumur dilepeh sampai 3 kali niku tambah menambahi kesunahan. Kumur itu pun sunnah, nek dikerjakan 3 kali tambah sunnah. Dan terus berkumur itu tidak hanya memasukkan air lalu dilepeh boten, tapi diputer-puter sampai kita anggap di hati kita ini punya kretek bersih. Wal istinsaru, dan yang nomor 4 dari kesunahan wudu yaitu istinsar. Istinsar niku lek diterjemah nyesep banyu ero. Ba'dal matmadati ing dalem sakwuse berkumur. Dados mantun berkumur panjenengan mlebetaken malih toya teng ero. Ukurane sampai teng rongga hidung. Biasae krasa rada sakit nggih. Niku ukuran kesempurnaannya di situ. Bahkan walaupun kita berpuasa, kita tetap dianjurkan untuk berkumur dan nyesep banyu ero. Ukurannya gimana? Sampai ke rongga hidung. Tidak boleh ditelan kalau berpuasa, tidak boleh dimasukkan kalau berpuasa, harus dikeluarkan. Yang utama bagaimana ketika kita ini nyesep banyu ero di luar puasa, tetap dianjurkan kita ini mengeluarkan air sesepan yang dimasukkan ke hidung dikeluarkan lagi, boten dilebetaken. Napa? Keranten biasa moro kelu nggih. Berarti ada efek yang negatif. Niki keterangan di kitab niki kedah didalaken malih. Walaupun ketika kita masukkan itu ndak apa-apa, ndak sampai haram. Wal jam'u bainal matmadati wal istinsaki bi thalathati hurufin yatadammanu min kulli minha. Adapun yang afdol antara berkumur dan istinsar itu dalam satu kaligus. Maksudnya dalam satu kaligus panjenengan mundhut toya satu kali, satu jiwan, lalu dibuat berkumur plus langsung teng nyesepaken teng irung. Saged praktek panjenengan. Mundhut toya sret, langsung lebetaken teng kemu, terus sisanya dimasukkan ke irung, disesepaken teng irung. Terus berkumur kalinya sebanyu irung niki dalam waktu yang bersamaan dan disunahkan 3 kali. Kumur langsung dilebetaken teng irung malih. Pun 1 kali. Malih mundhut malih sak jauhan didamel berkumur, sisanya langsung dilebetaken teng irung sampai 3 kali. Ukuran kesunahan untuk istinsar ini bagaimana? Ukuran kesunahan pokoknya wonten toya mlebet teng irung itu sudah mendapatkan kesunahan walaupun kira sempurna. Lebih sempurna sampai tutuk teng rongga hidung sampai rodok jero. Ini urutannya antara berkumur dan nyesep irung. Ini setelah berkumur nyesep irung ngoten nggih, nyesep banyu irung. Tapi sing afdol keduanya ini dijadikan satu. Baik berkumur maupun nyesep irung ini satu kaligus. Walaupun urutannya berkumur dulu baru nyesep irung. Tapi sing afdol keduanya dilakukan dalam waktu yang bersamaan. Satu kali cawukan langsung dua kali kesunahan ini bisa terpenuhi. Pun niki untuk kesunahan wudhu kula terangaken sampai sekawan mawon nggih. Samangkin dalam buka untuk pertanyaan, tapi sebelumnya kula nggak ada PR di pertemuan yang dulu nggih, Mas ini nggih. Bapak ini tanglet bagaimana cara mandi besarnya orang yang berban. Karena mandi besar itu syaratnya seluruh anggota tubuh bagian luar ini harus dibasuh dengan air. Bagaimana kalau ada perbannya? Maka solusinya dia tetap diwajibkan untuk mandi dan bagian-bagian tubuh yang di luarnya perban ini wajib dibasuh. Untuk yang di perban bagaimana? Solusinya dia pakai tayamum. Dados mandi nggih terus ditambahi kali tayamum. Tayamum niku yaitu alatnya pakai debu yang suci. Insya Allah lek di karpet ini suci insya Allah. Pasti wonten debune nggih. Tapi kedik mawon. Pun kadang-kadang nggih dados wedak nggih. Mondot sret wonten di napa ditempelaken teng wajah dan ndak harus rata. Karena tayamum niku cuma gantose wudu istilah darurat niku. Terus mari ngoten di mondot malih ditempelaken teng kedua tangan. Sampun nek kali kedok. Dados anggota yang wajib di terkena debu atau ditempelin debu untuk tayamum wajah kali kedua telapak tangan mawon dan tidak harus rata. Sikil mboten usah, kepala mboten usah. Terus perbane wau mboten usah diparingi debu. Karena kan jenengan bejoe wonten nek bokong nggih, wonten nek bokong perbane. Mriki. Terus perbane mboten usah diparingi debu karena yang ditempeli debu ketika bertayamum itu cuma anggota badan, wajah dan kedua telapak tangan. Dan tayamum itu bisa menjadi gantinya wudhu dan gantinya mandi besar. Terus panjenengan menawi bertayamum sebagai ganti dari wudhu, nggih wajah kali telapak tangan. Terus kalau kita mau mandi besar, karena kita tidak bisa mandi besar secara sempurna, gantos tayamum. Anggota mana saja, tetap wajah kali kedua tangan. Boten berarti tayamum untuk gantinya mandi harus gulung-gulung di debu, boten. Wajah kali kedua tangan toh. Anggota lain boten. Inilah syariat. Syariat itu tidak memberatkan pada umat. Maksudnya ketika ada kesulitan pasti ada solusi. Solusi ini yaitu yang tidak menyakitkan pada hamba, pada orang mukallaf misalnya. Orang mukallaf itu orang yang terkena kewajiban untuk beribadah. Ngoten, Pak, nggih. Terus wudu, mandi tetap mandi, niate mandi, terus ditambahi kali tayamum. Ngoten tok. Nawaitu tayammuma. Nawaitu tayammuma. Pun ngoten tok. Nggih. Sami kali wudu, nawaitul wudu'a cekap panjenengan. Ndak usah li raf'il hadatsil akbari. Lek badhe diterusaken nawaitu tayammuma listibahatis shalat. Kula niat tayamum agar diperbolehkan untuk sholat. Ada kadang orang itu napa divonis oleh dokter sampai punya penyakit tidak boleh terkena air. Ya apa ngoten niku? Kulitnya tidak boleh terkena air. maka dia tayamum, tayamum terus. Karena gantinya wudhu adalah tayamum. Niatnya ngoten, nawaitu tayammuma listibahatis sholat. Untuk kula niat tayamum, karena tayamum itu sifatnya darurat. Darurat bagi orang yang tidak bisa wudhu atau tidak bisa mandi besar. Menawi niate cara Jawa ngoten ya napa? Mboten napa-napa. Kula niat tayamum. Nggih. Keranten niat niku tergantung dari kemampuan orangnya. Walaupun afdal tetap pakai bahasa Arab, tapi lek kesulitan diterjemah. Badhe santen malih. Nggih. Menawi badhe tayamum mados napa, mados debu ewu sama kan sami di anu kan angel mados debu. Lajeng nempelaken tangane teng anu ngeten napa? Tembok. Niku. Teng tembok nggih. Nggih, tembok wonten debune panji. Nggih, cekap niku. Nggih niku. Nggih, teng tembok. Nggih, teng tembok niku. Tembok sing mboten nate dibersihani. Mboten teng kaca. Ya berlak kan anyar niki. Nggih. Tembok anu lawas. Sing mboten asal wedak. Nggih. Wedak mboten asal utawa gamping. Gamping mboten asal damelan. Pokoknya debu. Semen, semen mboten asal ya. Mungkin dicor kan gitu. Ya tidak dongkol rai. Makanya wonten karpet ngandhape kan kadang rusuh nggih. Niku aslinya wonten hikmah. Diambil hikmahnya. Mungkin ada orang butuh untuk tayamum bisa pakai di bawahnya karpet. Karena tempatnya suci, berada di musola, dibuat untuk sholat, berarti secara otomatis debunya adalah debu yang suci. Sing mboten asal debu sing najis. Di mana debu najis itu? Biasanya wonten di pinggir kandang. Kandang itu biasanya debu tilake kotoran nggih, kotorannya hewan. Itu mboten asal damel tayamum. Monggo. Wonten malih, Mas? Ibu-ibu, monggo ibu-ibu. Nggih. Tetap disunahkan. Nggih, tetap disunahkan, yang penting jangan ditelan. Karena orang berpuasa itu ukuran makan adalah yang ada di tenggorokan ke bawah. Kalau tenggorokan di atas, ini mboten makan ya. Makanya berkumur tidak apa-apa. Terus sikatan mboten apa-apa ya. Asalkan tidak setelahnya zuhur. Lek mantun zuhur, orang yang berpuasa sikatan mantun zuhur itu hukumnya makruh tanzih, makruh yang mendekati haram. Biarkan bau mulut kita ini tidak enak, karena itu akan menjadi saksi di akhirat nanti kalau kita ini berpuasa. Dan nanti bau yang tidak enak itu akan diganti dengan baunya minyak mesik. Minyak mesik niku rojoe minyak wangi, tapi sing asli ya, minyak mesik sing asli. Yang beredar niku nggih kata sing tambahan niku campuran. Termasuk nyesep banyu irung nggih tetap disunahkan ketika berpuasa. Tapi tidak boleh berlebihan. Kenapa? Karena takut masuk. Berarti kita kalau ceroboh, berlebihan ceroboh, dan akhirnya ada air yang masuk ke terus ke dalam ya, maka bisa membatalkan puasa kita. Tujuannya kita mencari kesunahan, karena kita ceroboh, akhirnya puasa kita batal. Jadi harus hati-hati. Aslinya sebanyak irung niku, pokok irung wonten kelebon toya niku cekap. Tapi lek piye sempurna dilebetaken radi anu, radi lebet. Lek pingin sempurna malih, sewu. Upile panjenengan umbah. Kirangan teknisnya panjenengan sesemrap. Lek tepak siram barang niku dibersihne sedaya. Karena di situ rawan terjadi tempat tersimpannya penyakit. Makanya syariat ini menerapkan beberapa Beberapa aturan, walaupun aturannya itu hukumnya sunnah, ini pasti ada hikmahnya, pasti ada faedahnya. Di antaranya pasti menjurus pada yang namanya kebersihan, karena kebersihan itu bisa membuat orang menjadi sehat. Nggih, monggo. Lajeng nyedot ngetenan. Dadi nggih batal apa? Makruh, mboten batal tapi makruh. Tapi lek rokokan batal. Nggih. Rokokan sing kan pro kontra, rokok niku bagi orang yang berpuasa. Nggih, mboten usah. Tapi memakai minyak wangi tetap sunnah. Terus tiang sholat damel minyak wangi itu tetap disunahkan walaupun keadaan berpuasa. Lek rokokan niki tetap membatalkan karena asapnya rokok itu ada ain, mengandung ain, bukan hanya athar. Athar itu bekas. Tapi lek ain memang mengandung makanan yang masuk walaupun tidak sampai kenyang ya. Tapi yang namanya ain itu bisa membatalkan puasa. Masuk kategori makan nih. Lek posoan rokokan mboten ono apa, eco kata tiang kuat lho poso. Niki malih menawi zaman Pak Pung ada tiang. Ngeten. Mboten apa-apa tapi makruh. Soalnya bau niku. Asalkan mboten didahar. Begitu mboten apa-apa. Termasuk nuwun sewu panjenengan suntik. Suntik, suntik itu asalkan tidak di lubang yang bisa masuk ke dalam. Berarti di kulit, berarti nggih, suntik di kulit. Niku makruh, mboten sampai batal. Yang batal ketika hidung kita disuntik, bolongan irung dileboni jarum. Niki suap. Mlebet akhirnya lah niku. Untuk swab niku terjadi pro kontra, tapi hasil keputusan MUI terakhir kan swab itu kan mlebet teng irung nggih, Pak, nggih, terus nggih. Niku karena sifatnya darurat mboten batal terus. Tapi niki hasil keputusan saking MUI Jawa Timur. Atau swab ketika berpuasa itu tidak sampai membatalkan puasa karena sifatnya darurat. Lek kula ketika memberikan kebijakan, kalau bisa swab di malam hari ketika puasa alangkah baiknya. Oke. Dan itu solusi yang terbaik timbang kita ini pro kontra. Anu apa? Aku swab bengi ae. Barang swab niku tergantung waktunya nggih. Kapan saja kita minta, yang penting kita bayar. Nggih dalu mawon beres. Timbang pro kontra awan ana sing batal poso, ana sing mboten. Wanian diambil malam hari karena kita sudah tidak berpuasa di malam hari. Wonten malih? Ibu-ibu, wonten ibu-ibu? Mboten enten nggih. Lek mboten enten monggo ditutup. Matur muga ngaos kita dalu menika saged dados ilmu ingkang manfaat, ingkang barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Wal afu minkum, hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.